Bedane napa sih sembahyang wajib mbek sunat? Napane bedane? Apa ngadeke, apa rukuke, apa sujude, apa patekae? Mboten enten bedane, bedane cuma nek niat tok kok. Sing sithik iki diniati wajib, sithik diniati sunat, ngoten tok sih. Napa patekae ku dhewe ta mbek wajib mbek sunat mboten? Lah kok ana wajib mergo ana wajibal wujud. Ngerti? Lah kok ana ibadah sunat mugo ana sunnatul wujud. Sopo wajibal wujud Gusti Allah? Allah iku wajib wujude. Tan kenora. Liyane Gusti Allah sunnatul wujud, wujud yo kenek, gak wujud yo kenek. Ngerti? Nek gak diwujudno yo gak wujud, diwujudno ya wujud, ditetepna wujude ya tetep, dilenyapnya ya lenyap, iku arane sunat, ngoten. Sunnatul wujud. Dadi enten wajibal wujud, enten sunnatul wujud. Sunnatul wujud niku liyane Gusti Allah niku sunnatul wujud. Langit, bumi, lintang, rembulan, serengingi, menungso, jim, setan, dendek, wel, janggetan, nelu-elu punah warga, neraka, malaikat, iblis, kabehku sunnatul wujud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Kembali dan bertemu lagi dengan channel Tasawuf Nusantara, channel kebanggaan orang-orang tasawuf, channel kesayangan kita semuanya, channel yang bersumber dari kajian Mursyid Thariqah Siddiqiyah. Begitu pada kesempatan kali ini, kita akan menyaksikan, mendengarkan bersama tentang kajian Mursyid Thariqah Siddiqiyah akan membahas wajibal wujud sunnatul wujud. Simak selengkapnya, semoga diberikan kefahaman. Tetap di stay tune channel Tasawuf Nusantara. Selamat menyaksikan. Bagaimana kalau dijilat anjing maknawi? Wattaba ahwahu, sampeyan tingali surat Al-Araf. Wattaba ahwahu, wong sing mengikuti hawane. Famasaluhu kamasalil kalbi, dhewe iku kaya dene anjing. Intahmil alaihi alhas au tatruku alhas. Diwengku ya melet, ditinggal ya melet, lesu ya melet, warek ya melet. Tetep melet. Jadi tiang yang mengikuti hawa niku terus Al-Quran kaya dini anjing ditambah gila. Melet yalhas jilat sana jilat sini. Cocor ini ku braksil. Ya nopo niku ganggu nyuci niku, nek dijilat niku napa iso dicuci karo tanah dohir niki mboten iso. Napa iso dicuci karo air mboten. Kudu dicuci karo sifate tanah karo sifate air, mboten aire tapi sifate tanah lan sifate air. Napa sifat tanah karo sifat air dereng kula terangno anjene. Wong akeh niku. Dereng kula terangno niku sing isa nyuci. Nek ro sifat loro niku baru sungguh-sungguh tahu sing dare cinta tanah air iku piye. Ngeten? Ibu loro niku, ibu sampean iki mboten situ, ibu ardi
lan ibu insani. Ibu loro niku disebut wonten Al-Qur'an, disebut bareng-bareng wonten surat Najm. Mungkin nek sampean maca surat Najm mesti petuk sampean. Idh huwa ansha'akum minal ardi wa idh antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Sampeyan tingali mangke surat Najm. Jadi semua sholat niku, semua sholat nopo mawon namine, semua sholat niku adalah ibadah unsur petang perkara. Apa itu wajib, apa itu sunnah, kan? Bedane napa sih sembahyang wajib mbek sunat? Napane bedane? Apa ngadeke, apa rukuke, apa sujude, apa patekae? Mboten nenten bedane, bedane cuma nek niat tok kok. Sing sithik iki diniati wajib, sithik diniati sunat, ngoten tok sih. Napa patekae ku dhewe ta mbek wajib mbek sunat? Mboten. Lah kok ana wajib mergo ana wajibal wujud. Ngeten? Lah kok ana ibadah sunat mugo ana sunatul wujud. Sopo wajibal wujud Gusti Allah? Allah iku wajib wujude tan kenora. Liyane Gusti Allah sunatul wujud, wujud yo kenek, gak wujud yo kenek. Ngeten? Nek gak diwujudno yo gak wujud, diwujudno ya wujud, ditetep na wujudnya ya tetep, dilenyapnya ya lenyap, iku arane sunat ngeten, sunatul wujud. Dadi anten wajibal wujud enten sunatul wujud. Sunatul wujud niku liyane Gusti Allah niku sunatul wujud. Langit, bumi, lintang, rembulan, serengingi, menungso, jim, setan, dendek, wel, janggetan, nelu-elu, warga, roko, malaikat, iblis, kabehku sunatul wujud, mungkinal wujud, dudu wajibal wujud. Wajibal wujud nek Gusti Allah tok. Niki sunat mawon. Jamban gale kula niki nek mboten diwujudaken mboten wujud. Nek diwujudna ya wujud, ditetepna wujude ya tetep wujud, dilenyapna ya lenyap. Jadi sampean gale kula niki nek gak diwujudna mboten wujud. Dadi wujud sampean niku hadiah. Hadiah saking Gusti Allah. Dadi sampean iku mboten duwe wujud, duwe wujud, mboten duwe. Nek gak duwe iku wujude apa iku? Wirangan iku. Dadi salat, semua salat iku mesti enten hubungane kali unsur patang per. Para sedherek semanggen kula cerita no nabi-nabi. Nabiullah Nuh alaihi salam. Nabi Nuh niku putrane Lamaki. Lamaki putrane Mat.
matu salah. Matu salah putrane Akhnuh. Akhnuh niku putrane Yarid. Yarid putrane Mahlail. Mahlail putrane Kinan. Kinan putrane Anwas. Anwas putrane Sis. Sis putrane Adam. Jadi Nabi Nuh niku munggai ngantos Adam niku sampai 10 keturunan. Nabi Nuh dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala supados mimpin dateng kaum Banu Rasyid. Kaum Banu Rasyid niku Rasyid niku nyembah Brahola. Brahola ne jenenge Ya'uk. Nomor loro jenenge Yahus. Nomor telu jenenge Wat. Nomor apa jenenge Nasro. Niki Brahola, Brahola raksasa. Sing disembah dene kaum Banu Rasyid. Nabi Nuh oleh dakwah dengan kaum Banu Rasyid niku suwene 950 tahun. Oleh dakwah niku siang malam. Da'autu qaumi lailan wa nahara wa lam yazidum du'ai illa firara. Terusin Nabi Nuh. Da'autu qaumi pangeran kula dakwaten kaum kula lailan malam wa nahara lan siang. Siang kula nggih dakwah, dalu nggih dakwah. Falam yazid du'ai illa firara nanging boten enten tambah kecuali tambah melayu. Nggih tambah tapi tambah melayu wong. Nek kapan ditekani Nabi Nuh niku, oh teko wong majnun ngoten niku. Nabi Nuh niku dianggap majnun. Inna kala majnun. Kuping ini ku disumpeli. Cek ini buatin kurungi dakwah Nabi Nuh. Enten mana sing kuping ini buatin disumpeli. Tapi sarung ini ku diwalik meledis. Dikemulakan neng, neng gase. Jadi katun bokongnya meledis. Ngoten niku kaum Nabi Nuh. Dan Al-Quran surat Su'ara dipun terangno. Kadzabat qaum Nuhinil mursalin. Qala lahum Nuhun ala tattakun. Inni lakum rasulun amin. Fattakullaha wa atiun. Kadzabat gorono mendustakan. Qaum Nuhinil mursalin. Qaum Nuh al mursalin ing wa rasul. Dianggap dusta para rasul-rasul. Kola dawuh Nuh lahum maring kaum Banu Rasyid. Alata takun. Mengapa kamu tidak takwa kepada Allah? Innilakum rasulun amin. Sak temennya aku iki diutus marang kue kabeh. Aku iki utusan kang dipercaya. Fattakullah wa atiun. Fattakullah wa atiun. Taqwa sira kabeh marang Allah wa atiun lan taato. Mboten gobres. Rene mboten gobres pun pegel pun. Wong wis 950 taun niku lho.
Ajeng Nabi Nuh ndonga nang pangeran. Robbila tadzar alal ardi minal kafirina dayara. Pangeran, kula nyuwun supados disapu mawon bersih. Diselamatakan tiang-tiang sing tak takwa lan tak ada teng panjenengan kemawon. Nuh, penyuwunamu tak ijabai. Akhirnya dos pundi sapu bersih banjir bandang. Sapu bersih tek kantun tiang sinten prau tok suwene 6 wulan jagat niki dikerem. Langit mendung tebal, peteng det, tumpah hujan saking langit, lajeng toyo saking ngandap medal, turun metu banyune, bali metu banyune, kalangan metu banyune, pun bareng-bareng, air dari bawah, mancar ke atas, air saking inggit, tumpah. Sak jamawon pun banjir. Akhirnya satu pun buat enten sing selamat sampai gunung bagaimanapun tingginya waktu niku buat enten sing ketok. Mulai kermono ing bulan Recep. Recep ruwa poso sawal selo besar. Sarsuro baru praune Nabi Nuh niku kandhas wonten ing Gunung Judi atau Gunung Ararat wonten ing wilayah Turki. Entek pun disapu banjir bandang. Kantun bibit unggul tok wonten ing prau. Tanggriku naliku munggah datang prau kabeh kapurimoco. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Bismillahi majriha. Dados waktu ini zaman Nabi niku derengan dan bismillahirrahmanirrahim namung bismillah tok. Bismillahi majriha. Menawi Nabi Ibrahim bismillahi Allahu akbar. Dados nabi ingkang keturunan ayat bismillahirrahmanirrahim niku namung kalih setunggal Nabi Sulaiman, nomor kalih Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Bismillah dengan nama Allah majriha kapal berlayar, wa mursaha dan kapal berlabuh. Inna rabbi sak temeni pangeran ingsun laghafurur rahim pasti dat yang ngapura lan kang welas. Wahyalan prau mau tajri lumaku bihim nggawa wong kabeh niku wau tenjurune au fi maujin ana ing ombak kaljibali ombak kaya tening bukit yang tinggi. Berarti waktu niku ombake sak gunung-gunung. Anake Nabi Nuh jenenge kan aniku dijak numpak prau boten kurun. Ya bunayar kam ma'ana, wahai anakku ikutlah naik prau boten kurun. Boten kula kuat kok. Ya mbake niku ngelangi. Ngungsi nang gunung, dereng sampai tekan gunung dikejar gelombang sing gedine sak gunung tenggelam. Niku anak dhewe niku tenggelam. Rena Nuh sebagai orang tua ndelok yugane sakaratul mau diompang-amping nombak ya nopo. Sebagai manusia ya mbake niku lo kesah ningali saking perahu
lajeng akhire matur pangeran. Pangeran, nikan aniku anak kula niku keluarga kula. Innahu min ahli. Jawabane pangeran terus bundi. Ya Nuh, laisa min ahlik innau amalun gharisul. Iku dudu keluargamu mergo dheweku ora amal soleh. Terus bundi, sudah keluar dari garis keluarga. Ini mongko jelas niku putrane oleh karena mboten amal soleh luar dari garis keluar ga mongko awak dhewe niki biasane cuma mentingno darah tok ora mentingno amal soleh. Anake dhewe niku nek menurut Al-Qur'an nek wis gak amal soleh, papan amal soleh niku sudah keluar dari garis keluarga. Nabi Nuh didukani pangeran ngoten iku 40 tahun mboten wani ningali langit. Monggo kula karo sampeyan niku nek ana anake gak ibadah ngoten mboten susah. Tapi nek anake nyeleweng ya ora susah. Malah dipupuk padahal iku wis keluar garis keluar ga. Tos atos. Mula nek sampeyan iki numpak kendaraan, kendaraan apa wae? Ati numpak niku bismillahirrahmanirrahim wa ngurusa inna rabbi laghfur rahim. Niki dongane Nabi Nuh nalika numpak perahu. Nopo sing lenyap noko Nabi Nuh niku air. Menangan-nangan air niku sing lenyap noko Nabi Nuh. Warga dhewe rupane kaum Nabi Nuh niku tidak mau ibadah yang mengikuti sifat-sifat air. Menentang. Jadi enten hubungane karo niku. Pun para saudara bareng pun entek kabeh sampe bojone dhewe bojone Nabi Nuh dhewe katut tunan. Bojone nggih katut. Jeneng Nabi Nuh ning. Pasangane iku mumpun kathek nunat-nunut lho. Pak E pi anak rewel ae. Isa kun nunun karo sampeyan. Kelon-kelon turu. Kak sembayang. Jari nunut. Swarga nunut. Nerakane katut. Dangenan suara kok kegandolan tambah abot katut pisan nang neraka. Demikian tadi sudah kita saksikan bersama kajian-kajian oleh Mursyid Thariqah Sidiqiyah. Semoga apa yang disampaikan baru saja menambah wawasan keilmuan kita, mempertajam kerohanian kita, semakin dekatnya kita kepada Sang Pencipta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.